masuk lho. Sikuk ngombene joko rene to. Ayo Lon. Penyuting Mas Dar. Aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan Enak. mesti wae jajanmu yo enak tenan Kamu telu sangat Mas. Juli diseret ya Juli diseret masuk berdua siku alkoholin kok kakak masuk Mau nyanyi Bu, boleh? saikine aku kepikiran gak dapat iso ngicipi jemblemu Enak loh Mas. angen-angen ku saka bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing beteng telung bulan aku iki yo nidam jemblemu Kamu telu sangat Mas. saupama kudu tuku larang ra duwe duit aku wani mlayu aku nidam jemblem sing ketok cilik ledhe Allah Allah kuwi ledhe jemblem sing mbok simpati aku nidam jemblem Jemblem mau disempaki iki piye to iki? dadah Jambil mesin. Saya mau telu kok. Salu telu murah meno. Saiki gorengannya ora karo telu kok. Ayo Mas Bos, matur suwun bosku. Terima kasih Sikayo. saikine aku kepikiran gak dapat iso ngicipi jemblemu angen-angen ku saka bun-bunan Matur suwun. iso tak pangan sadurunge turu Terima kasih, Dek. ayo wong sing telung bulan aku iki yo nidam jemblemu Sangat loh Mas. saupama kudu tuku larang ra duwe duit aku njaluk MC aku nidam jemblem bulan Jemblem sing endi Mas. Allah Allah kuwi lono Sing ala-ala kuwi endi Mas. sing ketok wedi lon
jemblem sing ketok wedi aku njaluk jemblem mulun Jemblem sing endi mas wedi bojo mulun Randuwe bojo ya mas ayo tak nikah leno Wani pira ya mas Aja bingung langsung yo jemblem sing mbok katoki aku njaluk jemblem mulun Aja no jemblem terus gitu ya